Ini saya kira. Iku ya. Id arikalane iku badalun dadi badal min yauma sangke lafa yauma. Id antum arikalane utawi sira kabeh kainuna padha tetep kabeh iku bil udwati. Iku bil udwati dunya kelawan pinggire jurang. Jurang kang parek Al-Qurba tegese kang parek minal Madinah di sangking Madinah waya utawi udwati dunya iku bidho mil aini kelawan dido ma aini wakasrialan dikasro aini jani bilwadi tegese pinggire jurang wahum utawi kufar iku bil udwati ana pinggire jurang al-kuswa kang adoh al-buddha tegese adoh minha sangking Madinah warok bu utawi untan-untan al-iru tegese untan-untan iku kainun podo tetep bil makani ana ing panggonan asfala kang luwe nisor mingkum sangking siro kabeh mima sangking baran yali nyandingi opo ma'al bahro ing segoro walau tawa atum lamonun janji siro kabeh antum yo siro kabeh wanafirulan golongan lil kita limaring perangan lakta laktum mongko yaktine nulayani siro kabeh filmi adi indalem janji. Dan ini ya, kakur umur ya? Kakur umur ya? Walakin tetapi ne jama'a ngumpulaken sopo Allah kum ing siro kabe bigoi rimi adin ura kelawan janji liagdi yallahu amron kana maf liat dodra pun ngukumi sopo Allah Gusti Allah amron ing perkoro kana ono opo amron iku mapulan digae fi ilmihi in dalem ilmune Allah wahuwa utawi amron iku nasrul islami nulungi agomo Islam wamuhkul kufrilan lebur at nglebur agama kufur fa'ala agawe sapa Allah dalika mengkono-kono amron liyahlika drapun netepi rusak ya guru kufur sapa man wong halaka kang kufur sapa man halaka kang kufur sapa man an bayinatin sanging sause pertelo ai ba'da hujatin tagese sause hujah dohirotin kang peteper kang pertelo komatin kang jumeneng ni alahi ingataseman wahia utawi huja ikun nasr mu'minin ditulunge piro-piro wong mu'min ma'akilatihim sartane didike mu'minin alal jaisi ingatase bolo tentara al-kasiri kang akeh wayahyan lan netepi iman yuminu iman sapa man wong haya kang wis iman sapa man an bayinatin sanging sawuse tetepe hujah sanging sawuse tetepe hujah wa innallaha la samiun lim wa innallaha lan sedune Allah iku la samiun yektine dat kang ngrungu alimun tur mudanene alimun tur ngawruhi al-Fatihah terus